Lakunipun Kakang sepisan ya kuwi bakal netepi kewajiban minangka suwing kadang Pandhawa. Ingkang angka 2 gandeng kalenggan iki para Pandhawa bakal duwe gawe. Ing antarane Nyai Prabu Puntadewa bakal bebesanan kelawan Nyai Arjuna. Purnaning Sun Pancawala bakal dijodhokake lan didhawuhake kelawan putrane Dimas Arjuna ingkang aran Pergiwati. Ingkang angka 3 aku kowe bakal mangayu bagya. Dauping calon pinanganten sakloron samengko. Mula kang saka iku siadi kalenggan iki bakal tak kanthi nyumbang. Waduh, nyuwun pangapunten kula boten betayatra. Menawi amplop kosong kados pundi? Aja kaya mangkono martiya, Yai. Jenenge wong nyumbang kuwi ora mung wujud bondo donya utawa Mas Picis Raja Brana. Nanging wujud tenaga wae uga sinebutake nyumbang. Kejaba kuwi uga saka udu pikiran ego lan pratikel iku uga bisa disebutake nyumbang. Mula kan saka iku watone ikhlas lahir lan batin anggon bakal nyengkuyung marang gawene para Pandhawa iku ora bakal muspra. Mengkono Yayi. Sigra-sigra permana kanca mangrakit nawang sasangka. Sasangka kang katawengan Om Kang Prabu monggo rikala menika dipun trasaken anggenipun lumaksana. Yen kaya mangkono Yayi nganti dukulan kawicaksanan ya tutur lakunipun Kakang. Merga tasawang ing kene ana teja darpa sura tegese tejane wong perang. Ora ketang sadang sak penginang bakal ana coba lan rubeda. Monggo kula dherekaken nganti kawicaksanan Kang Prabu. Panik. Pasok. Ridho mawur mengamur wurahan lara tengaraning curit kong makuru gongso tatakaya putula
para pangriing Turanggesti rakata ingkang Tuwaja lelayu kabeh waduh malang kadhak nang madyaning dalan ora samar iki wis setyaki kowe ya dasar para nyata Kakang Kartomarmu nganti Wadyabala Kurawa yo ora sisip kang dadi pandulumu ora samar iki bakal nyang endi kurang pangertimu laguning Kurawa ing kalenggan iki bakal prapteng kasatriyan Madukara kowe katine apa nang Madukara apa bakal mangayu bagya dauping Anggir Pancawala ora nanging laguning para kura kepengin bakal mondhong putri Dewi Pergiwati bakal tak dhaupake kelawan keponakanku Sarja Kusuma Satriya Sarja Binanggun umbar-umbaran wicaramu apa kira ngerti yen to Dewi Pergiwati kuwi bakal didhaupake kelawan Anggir Pancawala buh raidep ing kono najanta wanita akeh sing padha ngayunake yen durung ana plengkunging janur kuning durung sah tegese sapa wae wenang gayuh kang saka iku ora sah dadakaken werna-werna semingkir sing kudu semingkir bali dalan para Kurawa merga ing kene dadi barisaning Paraja Darawati iki dari barisaning para Kurawa nganti ra gelem semingkir apa kelakon tanding lan setyaki apa wani mungsuhku wedeni apamu waton ngreleng tak kedhepake candhak sabeting prajur kuwandamu Udus bos acur kuandam pecah siram udus mutiar panggal jagoning Kurawa Mati dereng aku ambruk. Wah, woi.
Wah, waduh. Tanda, wah, wah, ngano dadamu mati weh. Wah, mendeles. Wah, wah, waduh. Oh, oh iya. Wah, oh iya. Mati aku. Waduh. Wah! Wah! Uyo! Loh! Mati ya! Oh! Oh! Tanda! What? Oh! Wah! Waduh! Uyo! Mati aku! Oh! Uyo! Oh, bangga. Ngano dadamu. Kudus. Us. Yo. Kudus. Oton. Weh, Indo Barat. Oh. Terus. Wait. Oh. Oh. Gototo saut ganti amanan. Wes. Ayo. Ganti pedang. Wes. Utus. Ayo. Hotoi. Utus. Saki ana paran. Ayo kowe nggo godho, aku yo nggo godho. Endi sing leno? Prabu. Us. Wae ladalah. Woi. Lo. Iya. Ayo. Wah, meletik. Yadane. Praetno hati-hati. Iya. Ayo. Hai. Wah. Iki setrum tenan lho kira. Macem-macem. Ayo katono katidayan. Babu, aja mung mletik tontonan gadaku. Kaya apa katidayan iki godo. Delon. Wah. Gadaku iso murup. Apa nggonmu ya iso murup, Tontonan iya. Wah, Mugyar.
bocah cilik ning gadane ya le murup gedhe. Ayo maju. Nganti Selena mergane pati. Mas. Oh. Hey. Was. Woi. Ayo. Ah. Waduh, matiap. Wah, iya. Wah. Waduh. Waduh. Wah, ayo. Mundur. Oh. Ya. Ah. Wah. Loh. Waduh, matiap. Wah. Wah, iya. Waduh. Woi, hai. Anggawe. Oh, Panggau. Waduh. Wah. Wah. Wah, payah. Tuh. Ayo kanca mundur. Aduh mati aku, aduh. Pecah kula paman. Ajur awak kula man. Aduh. Kurawa bubar maut ra karu-karuan. Aduh. Mati aku. Ayahku tahu. Malah nyanyi gunjawe nyelimpur lara kaya kowe tanding sapa nganti adus getih. Tanding kula Setyaki man. Nganti Wadyabala Ndarawati kula beto Wadyabala Kurawa. Kula Cugeng Setyaki Adreng ngenipun badhe lumawat wonten dalan menika nyatanipun dados pasulayan. Njur kowe menang musuh Setyaki. Sing ngomong sapa? Tak jotosane. Genang nganti adus getih ngono kok menang. Apa kowe ra nggunakake gaman sing mitayani? Sampun man. Mboten namung setunggal. Kula menika mbeta godo. Setyaki kula anteping godo. Menika mboten dipun damel raos malah kepara endo. Kula sabet godo kiwa mlumpat nengen. Kula sabetke godo tengen mlumpat kiwa. Limpat kridaning Yudha Setyaki satemah godo menika dipun pancah Setyaki. Kula ganti gaman wujud tumbak. Kowe nggawa serep gaman, kathah kula mlebeta gaman. Tumbak putung mboten mitayani kula ganti pedhang. Pedhang kontal kula ganti godo sing pedhingan. Godo sing pedhingan mau tanggo
terang karo Setyaki. Kula nggih perang karo Setyaki. Peranging Gada mletik man. Mletik mawa kilat. Inggih. Mongkon mboten namung mletik, malah kepara gadane metu genine. Iki geni tenan apa mung tipuan kamera? Nggih tenan kok. Ngerti tipuan kamera bareng. Geni tenan nggih, Man. Ora jane kuwi tekan kene bayaran pira ya? Kok letoh nyawa nggawa setrum barang. Anek kowe mak nyus kesetrum apa ora malah bebayani. Mboten napa-napa maning betek-beteke badhe ngeragengaken swasana. Oh iya terus. Lah wasana Gada niku wau tatapan kali gadane Setyaki mletik dadi geni. Setyaki Praitna kula lena. Gada sing tangan kula tampel kuntal. Kuwi diajar ngangge gada sing tentangane Setyaki. Mongko mau sing nang tangane Setyaki ya gadamu. Nggih. Lah kuwi jenenge senjata makan nasi. Makan tuan. Makan tuan ding. Wong kuwi gadamu kok ngenangi kowe. Nggih, mongko gada niku mboten baen-baen man. Gada ku mau ora baen-baen, mboten baen-baen. Gada niku kula tretes inten. Kowe lah ditretes inten nggih. Diragati, kula ragati. Ragate pira 3 yuta man. Weh, elok tenan. Gada kok diragati 3. Mboten namung inten man, ngangge berlian. Nganggo berlian nggih. Ragate 5 yuta. 3 karo 8 yuta iki. Mboten namung niku. Kula lapis emas. Dilapis emas. Inggih, mongko mas saiki larang. Inggih, mboten napa-napa. Betake kula seneng. Ragate pira? Ragate 10 yuta. Welok 18 yuta. Sajake mah larang gadamu tanggapan bengi iki. Sampeyan iku malah werna-werna. Lah kok ana Gada kaya ditretes inten berlian barang. Nyatane kowe ra iso menang. Nggih. Nyuwun ngaso manis kono mundur kono. Cerita ra rampung-rampung. Rawurung yo ngenangi aku. Aduh, mati aku. Nang apa? Surtayu. Kula majeng. Karep kula badhe njulung tungkul Setyaki. Ning Setyaki menika ngerti laku kula. Mongko isih nggawa Gada kula lena dituthuki Gada sirah kula. Aduh, mumet man. Lawang kowe tanding Setyaki ora bakal man papan. Iya man. Sesuk kula goleke papan man nggih. Saniki papan pirang-pirang kamar mandi dalem nggih. Ana wong perang kok njaluk kamar mandi dalem barang iki ngapa? Aduh, mati aku. Aduh. Kowe ngapa kok pincang-pincang le mlaku? Aduh. Kula tanding kali Setyaki ngginakaken jemparing 5000 jemparing kula lepasaken. Setyaki kena mawon mboten. Endho nggih mencolot nggih mlumpat. Wasana sing keri dhewe dicekel, dibalekke, dilepaske ten awak kula. Rahayune mung kena dengkul niki wae. Waduh, mula dengkul kula mlocot man. Oh, lah dengkulmu melecet. Mundur. Oh nggih, man. Mati aku. Yo sapa sing kudu maju? Mongko Wadyabala ora ana sing menang tanding Setyaki. Citraksi tekan kene. Sajake arek nyumbang. Sinten sing ngomong? Teges iki nyumbang tenaga ngono lho. Gawe regenging pahargyan. Niki wau mong saipun sisi-sisinen. Mung suwe Setyaki. Wadak.
Nek kowe iso menang karo Seyaki, aja semlang bakal tak undhakke pangkatmu, mundhak derajatmu. Entuk bayar ajeg ora ketarik pajek. Wis gek mangkat. Trima mboten? Lah kok trima ora iki kepiye? Wong entuk bayar ajeg ora ketarik pajek kok ora gelem. Niku lek kula jengkel nggen bayar ajeg niku wau. Tegese ados cerah nggih ajeg semono niku. Wis ra kalap kowe iki perkara kaya ngono kok dirembuk. Iki nanggone sedulur rasa ngrembuk kaya ngono kuwi lah. Ngisini-sini. La niki. Menawi kula mengsah sanes Seyaki napa wonten? Ya ana mbok menawa ana Patih Udawa. Watak. Kowe wani karo Patih Udawa? Wani man. Ning liyane Patih Udawa. Nek nganti ana Kresna kowe wani? Kula wani man. Ning liyane Koko Prabu Kresna. Kok kabeh wani ning liyane karepmu iki yo kowe iki arep mungsuh sapa? Kula mungsuh sisi ndek sing lemu dhewe. Aku dikempo digebok pisan glimpang kowe. Mungsuh sinden lemu. Mundur. Nggih, Man. Nit. Mundur kok nganggo nit-nit kaya truk kowe. Srapatut banget. Iki mau sing tanggung jawab sapa ta iki? Kakang Durna mau nandi. Wong kok akon kok ra cetha. Ditutke nyelo-nyelo kok malah ndelik. Oh, lah iki nang kene. Kakang Durna, kula Dek Patih. Kok mah ndelik. Ngitung sumbang po. Yah, werna-werna. Kula niki nedeng Manekung Jawata. Manekung barang. Njur entuk wangsit, sampun entuk. Wis entuk wangsit. Niki mangke napa klakon putu kula Sarja Sumurapi. Klakon. Ya syukur nek klakon. Napa enten pepalang? Senengane ngentahi wong ngomong kok sampean iki. Enten apa niki kok Kurawa bubar? Katrajang Wadya Baladrawati. Kurawa bubar mawut kaya dene tambak merang Katrajang banjir bandang Kakang. Mula ten mriki sing tanggung jawab Kakang Durna. Tandhingipun sinten? Setyaki. Muni Setyaki oleh jeru. Oh, lah niku lengganan jotosan kula. Pun nek sampeyan tanggel ngenani lampah menika, Kakang Durna kudu wani mateni Setyaki. Nek mengke wonten korban, Setyaki mati tentangan kula sing tanggung jawab. Oke, ngestaken dawuh. Ayo, tinggal kaki. Katri gumulung mangrempak ing wadya Magirananggana rananggana
manggon magawe gelari wang oh kuntuk plekuduk manyar ring antir buntun iki soal gembel lole Setyaki apa pangling karo aku Pandhita Dono ora bakal pangling kowe engko wadya bolos gelar sepapan bakal menyang endi bakal mangayu bagya dawuh ping pinanganten miturut saka pawarta lakune para Kurawa iki bakal tumuju ing apa kasatriyan Madukara bakal nglamar putrane Kakang Janaka Pergiwati ya pancen bener ora bakal luput kang dadi kandhamu yen kaya mangkono tegese kowe barung sinang sing piye karepe apa kowe ora ngerti yen to Pergiwati iku bakal kadhopake marang Anggir Pancawala boh raidep siji pesti loro jodho telu tuwibaning wastu kuwi manungsa mung wajib budidaya dadi ora usah dadakaken rembug kaken gunem sing tanpa guna ayo para wadyabala Ndrawati semingkir iso nglangkai kuandane Setyaki tak gugu kandhamu nanging to ora iso ngalahke Setyaki aja kepengin liwat dalan kene piye oh bleguduk manyar bayi nantang karo wong tuwa wingi jaman wingi aku kalah karo kowe Setyaki kuwi jaman wingi nek iki mengko urung karuan aku menang karo kowe aja tinggal klengkeng colong wadah ayo pripun Kakang Dono dadak takon oh kene diajar Setyaki dadak takon pripun menang napa kalah pangestuipun Dek Patih kula kalah njaluk pangestu aduh karep kula niku Setyaki kajenge wedi kula gertak wingi-wingi jaman wingi Setyaki kalah karo kowe jaman wingi nek iki mengko urung karuan aku menang karo kowe niku tegese sampean kalah napa nggih lah ya nantang kowe kuwalik kok maju perang aja tinggal klengkang tolong buat ngeten mawon nganti kula mboten eling kula diajar ditendang dipolo dibanting dijebleske digajul kontal ten mriki ketok ten mriki nggih enten sing nendang kula nganti bablas ten karo Setyaki lah Setyaki ngerti kula tekan mriko nggih digajul ditendang kari dhewe niki wau tendangan pojok niku napa penalti niki wau lah kula ditendang tekan mriki kok ketake sampean ajeng melu nendang sing ngomong sapa wong kula niku mung kepengin karo kridane Setyaki kula krasa sampean nggih nendang kula niku kepengin kalih kridane Setyaki kepengin apa ing atase cah enom kok le sigrak giyak kados nika nendangin dadak nganggo kendangan blantak oh lah kok nendang tenan nek mboten ditenani niku mangke ndak mboten apik tur ora marem aduh mati aku nek ya bener kok Setyaki niku cah enom kudu cerdas terampil trengginas nendang dadak nganggo kendangan blantak
kula kok sampeyan sing nendang kula. Kajenge tembayatan gotong royong nggih ngeten iki. Sampeyan sing nendang kula sing nendang. Oh, sampeyan iku werna-werna. Nek cara kula isin musuh Setyaki kok kalah. Maju malih. Nek cara kula kok mboten. Isin tinggal dingkluk ilang kok. Ning nek niki sampeyan boten tanggel babakan lampah menika Kakang Dono wirang ing jagat. Badhe ngginakaken pusaka Sukalima sing anyar niki. Pusaka Sukalima Candha Manik sanes. Niki tekeh bungkusan plastik anyar. Oh, tumbas ten Shopee napa? Ngerti-ngertine. Mboten niki pancen pusaka kadewatan. Nek kula lepaske mongko niki kadegdayane ngungkuli. Kadegdayane buta. Oh, ngungkuli tenagane buta. Nggih, kaya napa mang lepasake. Mang tonton. Ampanono jemparingku. Wes. Tata Gati Wisraya Indriya Sasara Maruta Pawana Bana Marakana Wisikan makulingan latala apa iki sing jeneng Setyaki dasar para nyata kowe kuwi golongane sapa wadya balane sapa yen pancen kuwi wadya balane Kurawa tak kira ora ana wadya bala Kurawa sing wujude kaya buta kaya dene kowe kuwi latala wong pangertimu aku iki pusakane Pendhita Durna ingkang wis dilepasake supaya mateni kowe Setyaki ora patut banget yen pancen kowe mangkon maju tanding Setyaki woi gaglak limpamu woi Oh, ojo ayo guys, udus, wah, woi, woi,
Udus. Wah, iya. Oh. Hai, wah. Wah. Woi. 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 Oh. Us. Woi. Wah. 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 Woi. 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 Wah. Woi. Ayah. Oh. Hai. Oh. Bodoh makan. Oh. Wah. Woi. Hoi. Woi. Hei. Woi. Wah, kejadian. Woi. Wah. Hutan. Ayo, aja larut cayamu bendi tengalmu Sejaki lakon giaglak limpamu tiban siung peneng mapit lakon jengkelang kuandamu umbar-umbaran wicaramu kirang-kirang kowe iso ngendih yudane Sejaki maju legane atiku yen to iso kuat nampani katik dayane godha wesi kuning tak sembahi dritiran kowe buta pusakane Pandhita Durna kudu iso nampani pusakaku godha wesi kuning dibano legane atiku Oh, atos awake Lilio. Wes. Wah. Wah.
Ayo maju kaki mantap. Wah. Wah. Waduh. Wah. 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 Mati aku Dek Patih. Kenging napa Kakang Durna? Waduh. Sakedhekar menika kula ngginakaken pusaka. Saka 5 nanging boten mitayani malah kepara. Tanding gadani Setyaki balik nibani kula. Aduh ya mulane le kaya bendet sirah sampean. Pun sakniki mang majeng malih. Men remo sampean seneng nggih. Oh, nek kula menika kalah kok sampean niku mbungai. Lajeng kersanipun Nekok prenjalin nyimpang dalan bakenipun kula saged kepanggih anak kula Permadi Janaka. oh nggih monggo kemawon Kakang Durna. Sri Tinon langending pamyat busana maneka warana renggeng kancana retno probandira layuku mitir sindrang pandresi maruta
kumaraning wiyat mantian lera kumlepeting twaca suprasta kayu pangkeprapal puspita handraing siti ron mawur katyubeng angin kokilobu parasu mabah